Nisa, Mbak Tati. Selamat malam. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Maaf lahir batin ya Tip. Sami-sami nggih, Mbak. Kok tip ki sapa? Lah ini kan parabannya Kertip. Jadi SMK itu juga adalah tempat kita bisa eksplorasi paraban. Paraban, ya. Kata-kata paraban itu apa ya? Julukan untuk teman gitu antar sebaya. Nah ini Ya. waktu SMK julukannya Kertip. Tertib nek Agnes. Paijo. Cempluk gitu. Kamu punya nggak paraban? Kan gue paraban ra keren. Aku parabane dari kecil tapi ora Apa? Apa, Mbak? Tingkat Oh, tidak. Oh, Mas Gading apa? apa ya aku kok? Iya. Gak ada yang punya nggak paraban? Gabing. Apa? Gabing. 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 Gabing ki Gabing apa? itu apa? Ya gading. Oh, gabing. gabing. Paraban. Gue sing drum kok. Gabing. Gabing. Gabing Pak Rubing ngono jare. Oh. Iya weh, wangun-wangun toh paraban tuh lebih dikenal bahkan kita sampai tua gitu. Kowe sapa? Hah? Alisa sapa? Aku ki mbiyen apa nggak tahu ya. Apa, Mbak? Bici ngono. Bici itu bahasa Inggris. Apa artinya? Elek ya. Ya tapi ya dulu namanya paraban sendiri-sendiri gitu. Misalnya namanya apa jenenge Tup, jadi diundang YouTube mergane Mbak YouTube, ngono YouTube kayak gitu. Ono dhewe-dhewe. Tertib iki Nek ngerti apa sejarahnya karena apa? Tertib karena biyen kan ono kae lho, Mbak, jarik sing ono prodone. Prodo itu apa? Prodo Meling-meling. Oh iya. Meling. Tak kayak kemeling. Tapi kan aku ora dandan ngono. Oh, iya. Kayak keringetan tak ngenek-ngenek keki nganu apa? Keluar rontok warnanya. ya. Nah, tak nggo ngene iki. Kabeh ning rai karena aku keringetan tambah. Iya. Kertip-kertipe kabeh ning raiku. Oh, dari mergo wajahnya bersinar kertip-kertip. tertib. Oh, kaya iki Hafi toh. Cimu. Cimu. Kenapa kok cimuk mergane ngomong? Ya. Orang ngerti. Wes Nek- pokoknya nek- mbok nek- lah kayak nek- gitu. cimuk. Sejarah iki mbok. Aku ya nggak tahu kayak gitu. Mas Kezan ki yang duwe paraban. Apa? Sing Apa, ngenai Mbak? Pak Eta. Apa? Biyen almarhum Pak Eta. Apa? Kenjik. Oh. Ketoke apik dhewe kuwi. Tapi malah dadi lan kondangi. Iya, dadi lan kondangi. Mas